Halo konco sedoyo, jadi kegiatan awake dhewe dina iki yaiku sinau kelompok. Sedurunge sinau, enake awake dhewe ombe susu kisi nggak sih? Oh iya, aku duwe susu kang apik lan sehat kanggo konco sinau loh. Iki loh Susu Ultramilk, susu cair seger kang proses karo teknologi UHT. Susu Ultramilk iki duweni kandhutan nutrisi kaya protein, karbohidrat, vitamin, mineral, lan kalsium. Nah, susu Ultramilk iki cocok banget diombe dening kabeh kalangan. belajar kaya awake dhewe wajib ombe susu Ultramilk saben dina yo, kangge nambahi memori lan konsentrasi pas sinau.